Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fikum fid-darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira. Hal yazidu ana ta tambah apa arizku rezeki ditolapi kelawan den goleki. Wahal yang kuslan ana ta suda apa rezeki ditar ditolapi kelawan ninggal goleki. Sing jenenge rezeki nek goleki apa ya tambah. Misale ora goleki apa ya sudah. Kul tu ngucap sapa ingsun kala aja ngono. Takok ya aja ngono kuwi, ora bahasane. Fa inahu mongko temen sedune rezeki iku maktubun den tulis. Wis den tulis fi lauhil mahfudhi ing dalem Loh Mahfud. Sing jenenge rezeki iki wis tulis nang nggon Loh Mahfud, papan daftar sing direksa sangka pangeran. Pokoke senengan buku arsip. Muka darun kang den kira-kiraaken wa muaqqatun lan wis den wektu-wektu. Perkiraane ngene, wektune semene. Kuwi ning daftar buku iku wis tercantum. Wala tabdila lan ora ana ganti iku mujud. Ora ana kang bisa ganti iku mujud li hukmillahi maring hukume Gusti Allah. Wala tawzira lan ora ana kang bisa ngowahi iku mujud. Li kismatihi maring dumdumane Gusti Allah. Wa kita bilan catetane Gusti Allah. Wis kira-kirane wis ditentoke, wektune ditentoke, gak ana sing iso ganti karo wis pestine pangeran. Gak ana sing iso ngowahi karo pestine pangeran, gak ana sing iso ngowahi karo dumdumane pangeran sing wis dicatet kuwi. Wis dikarepe aja ngono iki. Apa ya sudah utawa apa ya tambah. Kowe aja mikir ngono kuwi. Makane apa wong kabeh kuwi wis dicatet nang nggon buku agendane Gusti Allah sadurunge wong iki lahir utawa njalani takdire lan njalani uripe. Dadi skenario wong film iku nek sadurunge arep muncul nang nggon layar lebar arep mungkin lakone dijalake kowe terus ngene kuwi wis dadi dhisik skenarione wong munggah panggung wis bergarek mlaku kene mungkin wis enek sik skenario catetane ya padha kan sutradarane. Gambarane urip ning kon panggung kuwi ya kuwi iso nyimbulke kena dimahami nggambarke takdir pangeran manungsa mlaku ning dhuwure donya ana. Wa hadza utawi iki kala fa innahu maktubun fil lauhil mahfuz huwa ya hadaku as-sahihu kaul kang sahih. Aida ulama ina ing dalem mungguing ulama kita radhiyallahu anhu. Khilafah ma halih nulayani
perkara dhahaba kang bicara ilahi maring mas wa ba'du ashabi hatimin setengah pira-pira santri Imam Hatim wasab kenal Imam Sakit beda karo pendapate Ashabul Hatim karo Kiai Sakit. Nah, wong-wong kuwi beda lek memahami. Akalu padha ngucap sapa ba'du Ashabul Hatim inna rizqa temen sedune rezeki ku layazidu ora tambah apa rezeki walayang kusulan ora suda apa rezeki bifit nilang abdi kelawan penggaweane kawula. Ashabul Hatim iku duwe pendapat sing jenenge rezeki iki ya ora bakal suda, ora bakal tambah karo usahane kawula iku. Karena wong nyambut gawe kerja iku ora nambahi daftar gajian bulanan sakmene ya gajiane. Mbok arep oleh nyambut gawe ngira tok keset ora tok sregep nek kuwi pegawai negeri ya panggah bulanane semono kuwi. Kuwi jenenge ya ora nyuda ya ora nambah. Wis tarang akal bisa dipaham romo. Nah, andane nang paham. Ora nyuda ora nambah urusan gaweane kawula. Lakinil malu tapi nek utawi bondo iku yazidu tambah apa mal wayang kusulan suda apa mal. Ning nak bondo kuwi iso tambah iso suda. Nak tambah sregep tambah mung berarti bondone tambah. Ning nak saandane berarti tambah iso wae bondone suda. Jadi beda antara rezeki karo bondo. Wahada utawi iki ma dhahaba ilahi ba'du ashabil hatim iku fasidun rusak. Dalam artian rusak iku pendapat sing ora pas atau bahasa itu. Liana dalila karena temen dalil fil mau diae ini ing dalem panggonan loro iku wahidun suci wa huwa utai wahid iku alkitabatu catetan tulisan wal qismatulan dum-duman. Paham iku berarti ora masuk masalah apa sing dikarepke takdir atau rezeki iki wis dicatet karo wis dibageke. Wa ilailan maring wahid al isyaratu utawi isyarah bi qauli kelawan dawuh Gusti Allah taala likaila tai asu alama fatakum wala tafarrahu bima atakum. Lekaila taya asutra pun ora padha ngrasa kepegerutan sapa sira kabeh, ora ngrasa putus asa sapa sira kabeh ngalamak atase perkara fatah kang wis pot apa makum ing sira kabeh. Dadi maksude ora bakal suda iki kowe ora usah kuwatir. Kowe aja merasa putus asa nak barang-barang sing mbok usulake teman kaya dene kok ora bakal hasil utawa kok kaya dene ora ana hasile. Mungkin sing karepe iku mengkar jatah ning kono ki mbiyen ora kaya sing mbok pikirke. Jar bahasane kan. Wala tafrahu lan aja bungah-bungah sapa sira bima kelan perkara atakang wis paring sapa wakum ing sira kabeh. Lan kowe aja terlalu bangga heboh bunga rumangsa hasil apa sing mbok karepke kuwi turutan. Merga apa? Wong nek kono iki emang jatahmu kuwi wis ditulis ngono kuwi. Ya cara bahasane kan. Tapi nek ora olah bunga atau ora olah sedih mergane dari sanane wis seperti itu. Jadi seolah-olah mereka itu melihat iku usahane berhasil utawa seolah-olah iku usahane gagal. Kanggone pemikirannya di saat mereka itu melihat sampai awake dhewe sik njalani iku. Nek Gusti
kokonane iki kenapa ora oleh tai asu, ora oleh putus asa, ora oleh bunga-bunga mergane apa nek misale kok rumangsa seolah-olah kowe berhasil wong ndi catane wis bak. Nek mak sakandane kowe kok seolah-olah lekmu mlaku kok gagal, wong catane mbiyen kuwi ora kaya sing mbok pikir wingi. Berarti kan walau kana lamun ana apa rezeki ditolak kelawan panuprih kelawan ben golek iku yazid tambah apa rezeki walau bitar kilan lamun kelawan den tinggal iku yang kusu bisa suda apa rezeki lakana mengko yektene ana apa rezeki lil asa maring susah wal farah hilan ana iku lil asa maring susah wal farah hilan bunga ana apa mau dingun panggonan idza huwa ing dalem nalikane utawi ngabdu iku kos soro pepeko watawani lan ngendi-ngendi hatafata sehingga pot apa rizku ing ngabdu wajada nemen-nemene sapa ngabdu wa samaraman cancet sapa ngabdu hatta hasala sehingga hasil sapa ngabdu ing rezeki lan seandainya kan rezeki kita tergantung penggaweane ngamale kawula nek seandainya wong engko susah berarti itu sithik nek wong bunga itu akeh utawa nek wong iki tenanan itu akeh utawa nek seandainya rak nganti sithik berarti kabeh dipasrahke karo kawula dhewe. Dadi ana aktivitas yang selain iku aktivitasé pangeran. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li sa'ilin marang kang takon. Ha ka ngalapo sapa sira laulam takti dibayar lamuno. Ora tumeka sapa sira ha ing samra. La'atat mengko yektene teka apa samra kedua ka ing sira. Yen jalu matur Kanjeng Nabi. Nek mung bener-bener jatah engko ora enek, ora bakal jatahan. Mbok sing jaluk iki metu. Lau ata la atat ka. Fa ing ilang mongko lamun dingendikan kan fasawabu mongko te ganjaran wal mengko bulan siksa. Aidan halimane ku maktubun wis den tulis fi lauhil mahfudhi ing dalem loh mahfud. Lah misale kok ora bab rezeki sing ditulis nang loh mahfud. Nak sak misale termasuk ganjaran yo seksaan kuwi wis ditulis nang loh mahfud. Sumayazam mengko wajib nang kita apa tolabus tawabi nuprih rezeki ganjaran buat tarkul mau jibil kopi lan ninggal perkara kang ndadekaken siksa. Padahal wis ditulis ning kono kenapa ning kono awake dhewe diwajibke goleki karo diwajibke ninggalake. Fahal yazidu mengko ento tambah apa? Mau jiblung ikot bitolabi kelawan panuprih kanggo goleki yang kusuk ta ana ta suda bitaki sebab ninggal. Di saat mesti garis ning kono ditulis ning kono
Mak misale aku goleki apa ya ditambah ganjarane. Mak misale aku ninggalke apa ya dadi tambah siksaane. Fa'lam mengko pecah ngerti sapa sira ana tolaba thawabi temen setune nuprih ganjaran iku innama wajaba angin mestine wajib apa tolabu thawab. Sing kudu dipahami goleki thawab, goleki penghasilan, goleki ganjaran iku wajib. Li'anna Allah karena temen sedene Gusti Allah iku amara dawuh sapa Allah bi kelawan tolabu thawab amron kelawan perintah ihtiman kelawan ihtiman kang wajib. Wa awat dalan ngancam sapa Allah ala tarkihi ing atase ninggalaken tolabu thawab. Iki permasalahane ora iku ki karepmu ben entuk tambahan ora. Ning mergone iku ki perintahe kowe kon goleki. Ora mergo-mergo kowe ben entuk tambahan ning semata-mata nek cara Gusti Allah ya marang statuse kawula kuwi kowe golek ana. Masane kan ngono kok. Ora mergo-mergo kowe kok nang goleki tak tambahi ora mergo iku dawuhe. Ning kowe entuk status jalani perintah. Lah perintah apa? Golek ganjaran. Cara bahasane kan ngono. Perintah apa? Ngedoi larangan. Ora semata-mata mergone kowe iki nek sandhen ngedoi terus niat menutupi benek entuk ganjaran to bener. Adoh sangka apa dikurangi sangka siksaane ora. Ning mergone kowe iki aku dikon ngedoi, aku tuh dikon jalani. Iki konteke iki mergone manut kuwi ora ketok mergo hasile. Nek diniati mergone hasil dadi sing kleru ora bakal tambah hasil wong dicatet nang kono. Lah napa wong ora tambah kok ndak golek? Aku ora mergo tambahane, aku diperintah kon goleki. Ya cara bahasane kan ngono. Aku diperintah ngedoi. Lah napa wong ya ora sudo wis siksamu. Misale kan catetane siksa. Aku ora mergo disudo lan di tambah. Ning aku diperintah kon. Lah iku konteke mergo manut ora mergo tambahan utawa kurangan wingi. Iki konteke mahamine statuse iku njalani dawuh. Nah urusan ditambahi utawa dikurangi iki wis dudu gaweane sing pelaku. Walam ya mangken ora nanggung sapa wa asaba ing ganjar ngalah ghairi fi'lin ing atas saliyane penggawean minas saking kita. Tur urusan ganjaran kuwi ya ora pati tanggungke wong liya dititip-titipke wong liya ya ora wong kan jenenge wis dicatake dhewe-dhewe. Misale wong kok ndongake wong liya, iku bagian ora mergone kok wong iki enjang nambahi ora. Ning iku bagian saka status peran wingi iki ngono kuwi, ngono lho. Aja tak mungkin ora ndongake apa. Aja iku sing mbok pahami. Makane peranmu kon ngono kuwi. Jadi statusnya anggar kok memain cukup karena saya menjalani peran ya. Akhirnya ana sing jenenge bangga orang ana jenenge rumangsa bunga nak ana hasile rumangsa susah nak ora ana hasile karena itu nggur cuman sebatas profesi ta perane. Wa ziyadatu sawabi ta tambah ganjaran walang iku bilan siksa iku bifi ilang ati lawan penggaweane kaum. Wal farqu te bedane bainahuma ing dalem antane rezeki lan sawab. Iku finuk taten ing dalem faedah kang lembut. Wong enjo bedakake antara rezeki karo ganjaran kuwi nek nggon pemahaman-pemahaman sing lembut. Ora nggon sebatas
Nah, tulisane. Wa iya utahe nuktah iku ma perkara kala kang dawuh ing masalah ba'di ulama ina setengah ulama kita innal maktuba teman sedaya kang wis den catet filau ing dalem Loh Mahfud iku kesmane ana rong duman sing dicatet nek ing buku agendane pangeran iku no loro. Kismun ta sak duman iku maktubun den tulis mutlakon halih mutlak min ghairi syartin saking tanpa syarat. Nah apik dicatet elek, misalnya orang mengko juga bahwa nak elek dicatet elek, nah apik. Ora mergo iku Gusti Allah nulis sing sebagian maktubun mutlak min ghairi syartin wa ta'liqin lan kegantungan bifik lilang abdi kelawan penggaweane kawula. Wah, kawula ku apik tak catet apik. Wah, kawula ku ora genah tak catet elek. Ora mergo iku. Nah, sing sebagian wis pokoke Gusti Allah pengen nyatet ngene. Pengen kowe tak lakon ngene misalnya. Wa utawi maktubun mutlak min ghairi syartin wa ta'liq bifik lilang abdi iku al-awr zaku piro-piro rezeki wal ajalulan piro-piro ajal. Nah, beberapa rezeki utawa pestine jatahe mlaku. Atau jatahe urip iku ora merga usahane menungso. Mbok usaha piye wae nek iku urung kejatah rezeki utawa ajal ora iso mengaruhi iku. Karena iku maktubun mutlak min ghairi syartin wa ta'liqin bi fi'lil abdi. Iki nek cara wong berarti usaha atau bumari. Ora mergo usaha iku mung dasare urung ana jatahe. Utawa nek sak ndong usaha kok ora mari. Ya ora mergo iku gagal, ora mergo gagal. Tapi meng karena wis batasnya itu sampai di situ. Karepe iku sing ngene. Rezeki sing model matmun, nek cara sing nek ngarep rezeki sing wis ditanggung. Ora mergo syarat kawula. Ama taro ana ta ora ningali sapa sira kaifa hale kaya apa zikrahuma ing nuturaken karone arzak wal ajal. Sapa Allah taala Gusti taala mutlaqan kelan mutlak ghaira masrutin hale ora den gawe syarat. Ora den syarataken. Kala dawuh sapa Allah taala wa ma min dabatin fil ardi ila 'alallahi rizquha. Wa ma min dabatin lan ora ana utawi gegermetan siji fil ardi ing dalem bumi iku ila anane 'alallahi kang iku ing atase Gusti Allah rizquha utawi rezekine dabah. Gak ana gegermetan nang dhuwuring bumi siji wae sing kelewat kecuali sekabehane gegermetan kuwi sing jenengane urusan rezeki urusan peparing kabeh dinehi. Wis apa wae pokok wujude ngremet nek dhuwure bumi mesti iku kejatah saka pangerane. Tanpa syarat. Wah kaya apik tak jatah. Ora ngono kuwi. Wah kaya elek tak jatah ngene ora. Wis mutlak ghairu masrut. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Fa idza jaa mongko nalikane wis tumeka apa ajaluhum ajale makhluk teka Allah. La yastakhiruna mongko ora bisa mundur to munduraken sapa makhluk sa'atan ing dalem wektu suwiji. Walayas takdimuna lan ora bisa ngejokaken sapa
nak wis diwancine tumeka diundur ya ora iso, dijokke ya ora iso nak sandane urung tumeka. Dadi wong aja nyalahke penyebab-penyebabe. Oh mergo iki, mergo iki. Ya mergo iki mergone ya wis kuwi dipaske wae nak cara bahasane pengiran. Ana nak wong gak iso ngejokke to ngundurke sing kabeh iki nak wis tumeka. Urusan rezeki utawa ajal kuwi kategorine rezeki matmum sing ning bab iku Gusti Allah ora gawe syarat kaya apa to prilakune makhluk iku. Wa qala dawu sapa sahibus sarai alaihi salam arbangatun utai perkara papat iku kot faro furiho teman-teman den rampungaken minhunna saking arbanga apa al khalqu kedadian wal khuluqu lan pakerti waris kulan rezeki wal ajalulan ajal. Dadi nek cara Kanjeng Nabi sing wis gawe dadi sadurunge makhluk kuwi iki muncul kedadiane wis ana, pakertine wis ana, rezekine wis ana, ajale tebatese wis ana. Ibarate wong arep lakon nek nggon film skenario itu wis dadi sik sadurunge tayang. Wujudane kejadiane modele ngene, awakane ngene. Engko prilakune cah engko ngene. Wong arep nggih lakon kuwi. Engko rezekine ngene, ajale semene. Papat iku ning Gusti Allah wis dicatet. Ya cara bahasane nek memahami kaya dene cerita wayang iku lah. Kuwi mungkin bisa diterima pahami. Werkudara iki lakone ngene kan ngono to. Dedeke modele kaya ngene, dadi wujudane. Prilakune ngene, derajat pangkate ngene. Kuwi wis dadi nek nggon skenarione dalang kowe. Warga dara sing kae nggo derek obah pola ngono kuwi. Wal ismu utai dumduman iku maktubun den catet bisarten kelawan syarat. Ismun utai sakduman iku maktubun den catet bisarten kelawan syarat mualakun kang den gantungaken masrutin kan mualaken kang den gantungaken masrutin kang den salataken bifi il ngabdi kelawan penggaweane kawula. Nah sing sebagian kuwi ditulis dengan catatan tergantung menungsane kepiye. Wa huwa tekismun maktubun bisartin mualak masrutin bi fi'lil abdi. Syarat iku bisa terjadi karo mergone kawulane nglakoni ngene. Dadi lek arep nulis kuwi ngenteni gaweane kawula niku. Wa huwa utawi kismun maktubun bisartin iku asawabu ganjaran walange bulan seksa. Anggere wong nglakoni perintahe ning Gusti Allah dikei fee bonus gaji ke-13. Misalnya ngono kuwi. Nah, seandainya orang nglakoni ya itu peringatan. Nah, misalnya ngono kuwi.
Ama taro ana ta ora ningali sapa sira kaifa halih kaya apa. Zakara nuturaken huma ing karone sawab wal ngikot. Sapa Allah taala Gusti Allah taala fi kitabi ing dalam kitab Gusti Allah mu'alaqan halih den gantungaken bifi dengan abdi kelawan penggawene kawula. Nak wong kuwi ora nglakoni ya ora ana ganjarane. Nak wong kuwi ora nglakoni ya ora ana siksaane. Kala dawuh sapa Allah taala walau anna ahlal kitab bilan dibari lamun temen pun ahli kitab iku amanu padha iman sapa ahli kitab wa taqau lan padha manut sapa ahli kitab. La kafarna mengko yektene nglebur sapa ingsun ngandung saking kitab sayiatahum ing sayiatihim ing pira-pira alane ahli kitab. Nak misale wong-wong ahli kitab iki do manut do percaya do manut nek Gusti mesti apa sing dadi kesalahane kuwi nggih dihapus. Wala adkhalna lan yektene manjingaken sapa ingsun hum ing ahli kitab jannatin nalani ing surgane kenikmatan. Mesti wong-wong iku tak lebokke nang nggon panggonane nikmat. Kuwi nunjukke Gusti Allah arep nglebokke wong kuwi nang nggon panggonan sing enak dengan catatan amanu wattaqu. Dengan catatan percaya tur manut. Ora cukup percaya tok. Aku yo percaya nek awakmu ngene. Ning blas ra gelem manut iku durung cukup syarat untuk kanggo wong kuwi mlebu nang nggon janatun nangin. Wong mlebu janatun nangin panggonane kenikmatan kuwi syaratnya loro. Percaya tur yo manut. Utawa nek manut ning ora percaya, yo kurang. Syaratnya percaya manut. Jadi iman takwa. Makanya amanu wattaqau. Syaratnya kuwi ke la kafarna anhum sayiatihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Wa hadza utawi iki jawaban iku bayinun jelas. Maksudnya pertanyaan-pertanyaan dhuwur mau jawaban iku jelas. Nek sing jenenge ganjaran karo siksa iku bagian sangka Gusti Allah nggantungke nek ngen prilakune manungsa. Ning urusan liyane iku mbah apik mbah elek prilaku mung nak wayahe ya wis ora ngefek karo prilakumu. Nek urusan ajal ora ngefek, ora tergantung lek ngusahake sepiro. Ora diusahake ya panggah. Diusahake ya panggah nak urusan bab. Ning nak wong maras karo ora waras iku bagian nang usaha. Ning nak masalah mati wong waras ya iso mati, wong lara ya urip. Kuwi nak ngor waras karo ora waras kuwi bagian nang usaha. Kuwi sing bagian ganjaran utawa dudu ganjaran. Ning nak urusan mati utawa ora matine iku ora ngepek nang masalah wong waras utawa wong lara. Wong lara ya iso wae, wong lara ya iso wae awet. Ya sing dipahami. Bagian urusan lahiriah sing ganjaran utawa siksa iku nek nggon kabeh tulus tergantung syarat. Nak manungsa iki apik ya penak awake. Iki bab ngono-ngono kuwi. Nek wong iki ora apik ya ketek kok sok awake iku sing masuk kategori sawab wal ngikop. Nek batese pirang taun wah apik utawa elek ya kuwi ora ngefek nang nggon batas iku. Faklan mung cek ngerti ya sapa sira hu ing hadza to jawaban-jawaban iku. Fa in kila fanahnu najidu talibin yajiduna al arzaq wal amwal wat tarikina ya'dimuna wa takbiruna wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta